tangga. Iki kan niki pribadi kula nggih. Nggih bener. Satemene kula kan kebetulan mawon kula lahir dalam keadaan Islam nggih. Nggih. Kan kula kan jelasnya kan kepengin ketemu Kanjeng Nabi. Nggih. Kan napa ciri-ciri niku Gusti Nabi niku? Ciri-cirine. Ternyata nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, kathahipun ajaran tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika bab jenengan sinten? Pak Sukardi Tanglet. Napa ciri-ciri ingkang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Niku. Ciri-ciri pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kathah ingkang tiyang ngajaraken ilmu niki Nur Muhammad pun jelas niku. Nur Muhammad niku sebelum enten dunya niki pun wonten. Nggih, Nur Muhammad ngoten nggih. Namung niki ilmune dateng Pak Sukardi niki ditangletaken ciri-cirine. Maka insyaallah niki saged dijawab sedanten. Allah ingkang maringi dhatawuhan menika. Kanjeng Nabi niku nggih terutamaipun nggih lafal, bentuk lafal niku nggih niku enten nggih meme enten anune niku nggih berbentuk cahaya Nur Muhammad. Maka enten ten alam tak tertangkap oleh akal niku enten alame Nur Muhammad. Lah niku Pak diciptakan oleh Allah untuk akhir zaman nanti bahwa ada kekasihku yang namanya Kanjeng Nabi Muhammad dengan kitabnya Al-Qur'an. Nah niku Kanjeng Nabi Muhammad menika kitabe Al-Qur'an. Lah niku nggih Al-Qur'an. Moko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ciri-ciri perilaku nggih Pak nggih, perilaku riyen. Panjenengan pun ngaos-ngaos niki nggih pun ngerti sesungguhnya. Ciri-ciri perilaku yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain Al-Qur'an yang tertulis yang kita dapat jadikan ajaran membaca niku, kalaupun sudah diciptakan oleh Allah fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dengan perilaku. Dengan perilaku niki ciri-ciri perilaku riyen. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disyariatkan menikahi janda-janda perang. Disyariatkan nggih sami kados nglampahi tiang-tiang mereka nggih niku kersane syariat. Kenyataannya pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikahi janda-janda perang sak monten kathah niku mung dinikahi ekonomine mawon. Lek enten syariate, enten sing kados omong niku kersane Allah nulis. Nggih. Pun jelas nggih niki nggih. Niku ciri-ciri perilaku lho Pak nggih. Ciri-ciri perilakune termasuk Kanjeng Nabi nglampahi ngayomi lare yatim piatu. Mongko panjenengan lek sedekah teng lare yatim piatu mawon pun punten kula tiang-tiang sing sampean akoni sebagai pemimpin agama. Griya kula loteng, omah kula loteng, mobil kula mewah, sampean mboten gadah maringi kula. Nggih kecelik sampean mboten keterami dateng Allah. Pun jelas di Al-Qur'an dikitabkan bahwa Rasulullah niku lek sedekah nang lare yatim piatu niku tepak pas posisi. Lah ngoten. Lah niku nggih atos-atos panjenengan selama niki 500 tahun niki nggih lemu tiang-tiang niku. Ngaku-ngaku darah Rasulullah omahe loteng pabrik gak tau buka. Montore lebih teko situ. Anak situ anak 5 duwe sepeda motor kabeh. Sampean mboten gadah gula, sampean mboten gadah beras, kula doktrin. Lek ngaji ngene iki, bayar naku. Lek gak kon bayar gak manfaat. Lah niki lho, atos-atos ajaran iki. Lah niki nggih. Nggih, mangke ilmune nggih enten sisipan lintune Pak nggih, tapi nggih mangke dipek sing saene. Lek Kanjeng Nabi mboten tau dibayaran, senajan julitane
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku melarat miskin mboten. Wong Kanjeng Nabi saged nafkahi sedanten, saged ngayomi sedanten. Nah niku ciri-ciri perilaku niku wau nikahi janda-janda perang, niku wau nyodakoi lare yatim piatu. Nggih, asal kalih punan. Lah niki Kanjeng Nabi nggih ngoten, Pak. Pun nggih, niku mawon nggih cekap nggih. Fisike. Ngoten nggih. Ciri-ciri fisike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku penyempurnaan di antara sebelum ada Nabi Adam sampai terakhir nabi-nabi nampung Kanjeng Nabi ingkang disyariatkan terakhir. Kanjeng Nabi niku umure umate Kanjeng Nabi sing sakniki paling swidak. Lah niku lek enten lebihne niku bonus. Nggih. Bonus. Ah niku fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku boten ke Arab-Araban, boten agung gedhe, boten. Wis terang-terangan mawon, muga-muga niki dadi hake Allah, kebenarane Allah lek sesat kula ingkang nanggung. Dadi pengguni neraka jahanam kula lek kula ngarang cerita dhateng fisike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kados tiyang ASEAN. Kados tiyang ASEAN, boten ageng, boten alit, tapi ten syariat torekot hakikat makrifatkan Kanjeng Nabi lek lenggah kali sinten mawon mboten tiyang dukur, mboten tiyang ablase niku tiyang dukur. Pasti Kanjeng Nabi lebih dukur berapa senti. Nah niku mujizat ingkang dibrengaken Allah. Nggih pun jelas nggih. Dadi fisike Kanjeng Nabi niku mboten tiyang sing kados Arab-Arab mboten. Boten nggih. Fisike kados tiyang ASEAN. Raut wajahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam redup sayu. Moko lek tiyang ingkang diparingi kepanggih dhateng Rasulullah niku nggih kados tiyang gendeng pasti niku. Ten pundi-pundi. Rono napa pun semerap wajahe pun diijini dhateng Allah niku nggih gak ana gawene tiyang iku mesti kados tiyang gendeng lengen ngoten ya. Ha niki mejahi sifat akal menungsane kepin kepanggih malih dhateng Rasulullah. Boten Rasulullah fisike mboten kados tiyang-tiyang ingkang di nika mboten alit. Tapi sealit-alite Rasulullah niku tahu bulan niku dipedhet dhateng Rasulullah dilepetaken dodoke. Niku hakikate niku wallahu alam kula mboten saged nerangaken antaraipun Kanjeng Nabi kalian Allah niku. Lah sing saged kula terangaken niki hake Allah kula diparingi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih melalui selawat. Lah niku nggih. Niku diparingi jelas-jelas kepanggih Kanjeng Nabi mboten omong-omongan. Le, aku Muhammad, aku nabimu. Kuwate sing lintune niku, Pak. Mboten dikepanggi panjenengan sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad sampai dijaraken mawon. Enten sosoke. Saged-saged nggih medal ten dibarengi. Mboten diparingi ilmu. Mboten. Tapi saged napa ingkang kula ucapi termasuk nggih niki. Kula mboten gadah kitab, mboten gadah napa. Niku nggih niki fisikipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kados tiyang ASEAN, Pak. Nggih. Niku kados tiyang ASEAN mangke panjenengan ora usah arep-arep kepanggih Rasulullah, tapi Allah pun maringi dalan panjenengan lek kepanggih Rasulullah ya melalui sholawat. Engko lek wis ketemu Rasulullah engko kontak ilmu liyane termasuk sampean sallallahu alaihi Muhammad pun kepanggih Rasulullah niki sallallahu alaihi Muhammad sallallahu diganti sampai bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim.
Lah niki lek pun sampean diganti ngeten niki dari Allah untuk Allah ibadah, lek sampean lampai bismillah niki sak teruse niku tingkat kewalian Allah ingkang tinggi. Amalane nggih bismillah. Boten kulhu sungsang kulhu geni. Sun mata ajiku Bandung Bondowoso. Nggih, macan. Waduh wis mboten enten. Sing sak benere nggih kepanggihake Allah nggih selawat. Mangke bismillah sampeyan diparingi dhewe. Pun semerap kok sampeyan bismillah kalian kula. Mulai alif kula niki diajari bismillahirrahmanirrahim alif ba ta sa di. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Mboten semerap tapi sak benere. Ilmu sing tuwa niku sing pundi nggih bismillah. Tapi nggih melalui proses. Maka panjenengan mangke diparingi amalan jambok dhateng Allah ingkang umum. Mboten umum, lek kula gunakaken ilmu-ilmu niku wau Pak sing diparingi wirid-wirid niku wau kula dadi dukun. Nggih, atos-atos mongko Allah mboten ngengken dadi dukun. Tapi panjenengan kalian kula niki lek belajar selawat saged dadi sedantene. Krana ingkang pandai kepandaian niki nggih Allah termasuk ngoceh ngeten niki. Sanes Allah mboten enten lebete niki mboten enten digoroi sampean. Allah ana jero kene. Allah bertajalli di diri. Ayo jamaahku, ambung sikilku. Tipu daya kemuliaan orang tua ditipu daya oleh kula. Paling mulia sampean ambung sukune yang sepai sampean istri. Tolak santet, tolak sak sembarang niku Allah ingkang nuru. Nah niku lek sing goro niki pembohong, Mbak. Mboten enten Allah sendiri mboten enten. Mung keimanan niki saged ngoceh ngeten, keimanan ini yang berkomunikasi dengan Allah, mongko keimanan ini yang mendidik mulut ini ngoceh ngene. Kula sampeyan tangloti ngeten mlajeng asline kula. Mboten saged jawab. Tapi kula enten ten donga niki sampeyan lenggah ngeten, sampeyan nggih ngapunten tatumut nggih. Sampeyan lenggah ngeten niki posisi lenggahe Sunan Kanjeng Kalijaga. Ten pinggir sungai Lepen niku Pak. Lenggah kenceng ngeten. Nah niki alif tegak berdiri. Kalau enten basa ilmune ingkang diucap alif niku anak Allah ahad ngoten Mbak. Tapi mboten 24 jam. Saat Sunan Kalijaga nglakokan niki nggih pirang-pirang tahun kendhake Allah masih kebanjiran, masih mboten mangan niku nggih tetep hidup. Lah niku panjenengan mung ngeten tok mawon. Sampeyan posisikan sallallahu aja ngeten. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan bantu boyo sampeyan paringi basem. Mangke insyaallah senajan kula cerita ngeten niki mugi-mugi mboten lami, mboten terobsesi, mboten angen-angen. Tapi kula mboten nyeritakaken mukake Kanjeng Nabi, mung fisike mawon sing bentuke wonten manusa. Raut wajah beliau enggak ada orang yang tahu kecuali mangke panjenengan diparingi semerap piyambak nggih. Nah niku dadose ingkang sampeyan tangletaken ciri-ciri Kanjeng Nabi nggih niku wau pun kula jelasaken nggih. Pun kula jelasaken sampai ciri fisike. Napa malih Pak? Yo nggih alhamdulillahirabbil alamin kula sanes sinten-sinten senajan kula dikepanggi napa ingkang kula omong niki wau sedanten menika kula ngalami, kula mboten kurofat, kula mboten cerita ngarang, kula mboten bohong-bohongi panjenengan. Sepandai apa kula niki kajeng nggoroi sampean. Nggih mangke sebenarnya ini ilmu Allah ingkang diparingaken kula dikengken nyampeaken krana tiyang Islam Indonesia 500 tahun keimanannya sudah dibohongi oleh mereka yang mengaku darah Rasulullah, yang mengaku gini kuwau cicit-cicit Rasulullah, kenyataannya mereka menjelek-jelekan Kanjeng Nabi. Bukti perilaku mereka lah yang menjadi bukti bahwa kita melihat sendiri. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.